Malam hari ini kita di live streaming sama Pret Jepret multimedia video syuting. Pret. Iki saka ngendi, Mas? Ijel saking gawan kotak. Belut mriki mawon nggih, Mas. Mas, soalnya iki. Sik tanganmu nyulek MC-ne iki lho. Kaya dudang-duding nggih mijil saking belut. Dasare sing nyuting ya sik bujang pisan dadi incengane selalu tepat pada sasaran. Mosok bujang ngono kuwi. Cek bujang. Lah kok ngene ketel men, Mas. Kok ngerti ketel kuwi lho. Maksudnya rambutnya sik utuh, Oh, dhek sering keramas kok sampune sampo termahal kok. Ya. Menggapai. Iya. Sinarikan kula sakadeng kepareng mangayin Bedika Selaras Campur Sarini Suryanada Audione Pret Jepret Multimediane ngono kuwi jebule ngono kuwi wes Dikati hangat rekan wilujeng dan wilujeng rawo Pak Rudi Pangestunipun.
iki mau sore kan sapine wis muni nak. Tak ingeti lah sapine ning ndi gak nek muni. Oh jebole liar-liar. Ya ampun iki penuh dengan tumbuh-tumbuhan ya. Ya alhamdulillah semuanya tumbuh dengan subur. Ketok ketel. Ya bagaimana? Monggo peta. Kan dikatakan gue Pak Nuni Mas nggih, meh rahina ingkang sampun kepareng katur.